Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Junior Channel. Pada kesempatan kali ini bagi yang punya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak Allah Subhanahu dan diberi kesehatan Allah Subhanahu wa taala. Kali ini di rest area lagi ke Jakarta. Ayo kita lihat keseruannya. Yes. Tahu dan aku sini mau bawa isi dong untuk kompong. sing ra isi nopo? Aku isi nompong. Ayo soal saurarane yo sak util lah. Rong util ya oleh, Pak. Saurarane sak util. Jangan cewek di batang. Ayo tepu neng kene neng kono. Ngandang monggo kumpung ayo sepi. Di sana. Oh, sana. Iki khusus aja jam. Ayo, mriki Bu. Namen to yo lamu tahu Sumedang pun teko Batang ya yo. Mantap. Oke, punya. Luwe, pengen langsung tahu piro nang warung langsung. Entek 5. Kan tak 5 ndak kurang yo. Menang kok. Tok gampang lek nang. Aku ning nyuwenuk neh lak tukone ya. Ini Pak Bos PGS itu lo ngageng itu lan Pak lagi ngerokok lo yudelan yo Pak. Selamat sore Pak. Selamat pagi. Mana matamu? Mana matamu? Mati. Merdeka. Aduh, panggah legendaris zaman bakul kambil atau Pak. Sawur ke reoni ya Bu ya. Cuma mergane kan satu kabupaten jadi satu dan dhisik kan 2. Lah iki menggeger celeng. Nah ini Astagfirullahaladzim. Kilar plangen ndi sean yo ndang kono-kono. Iki gone ning kene bae ngesaki botol kali. Bel bojo karanya. Nggih. Ceten tapi kuwi bel iki. Aku pengen Kang Lurah lho. Dor. Merdeka. Merdeka we Kang Lurah. Merdeka. Oke. Kang Lurah dulu aja. Lah nggih Kang Lurah tuh kok gara-gara nyanyi mau dehidrasi ature. Aan jenengan tangleti. Gara-gara bekal minuman. Dehidrasi, Bang. Lah Mbak Lurah mentekone dehidrasi. Ganti lanang. Ganti lanang apa lanang? Batang. Krim batang. Ini seneng ya. Konco-konco. Aku ndak tahu. Lah mburi tulisane batang kok. Ora usah tak nganggo tulisane bodho ngerti kok. Yo tak batang. Batang iki gede. Wes. Ini ya jalan tol. Dini hari sampai di Jakarta. Pak saking Tulungagung panjenengan saking pundi, Pak? Galek. Oh, galek. Pinten bis, Pak? Galek kali. Oh, Tulungagung 1. Sing tuluk sing sak
Oh, satu saya. Mugi-mugi benjing kita sukses. Kula kali dawuhipun, Pak. Kagungan rencang menapa mboten? Kula maratuwa di Masan. Pundi Pak Ndomasan kalih masjid? Anu. Sa bingking anu kaya ngidul. Berarti Banjaran nggih, Pak. Nggih Banjar. Iya kaya Banjaran. Kula tanggilas ngira kula mengko ngetan ngeten Banjaran, Pak. Oh nggih anu lho. Kilene kuburan. Nggih Banjaran Pak niku. Celak nggih kula. Jeneng niku. Kula nggih dalan nika terus nyuluwen ngoten pisan tunggang ri, Pak. Nggih, Mangke ngalir kan stopan. Kula nggih nika sak kidulipun stopan. Wonten gardu kicak nika mlebet ngumetan ngoten ngalir kedhi lek dalem marasa panjenengan kan ngumidul mekaten. Anu kok ngidul ngetan ngoten. Nggih. Mugi kita kepanggih benjing sukses nggih, Pak. Ngaten pangestunipun. Nggih. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.